Pas Cipta Budaya. Ayo le. Ayo Girnanda sing ati-ati Girne. Kalau dosa sarangan luka. Ayo Cah Bagus. Ayo Leo Bocah Bagus Cipta Budaya lo iki maneh. Loh. Oh. Wah, ayo. Hop. Sarangan tulung dong ireng Cipta Budaya mang weh. Monggo-monggo acara pinarak dulur-dulur para rawuh para penonton. Yo. Wes. Nah, ayo nih. Nah. Oh. Ayo lo. Ayo. Sing ngati-ati sesarengan makarya karo Nadia Cipta Budaya lho maneh. Ayo, os. Ayo, nah, ana meneh wae iki yo. Ya iki. Wah, sing ditenteni man wae. Wah. Wah, kesit-kesit maneh. Oh,
ayo sampeyan saling diri para prajurit Cipta budaya Cipta budaya kanca-kanca Agita Nada Mas Toyo matur nuwun rawuh. Hei. Hei. Ha ha ho. Hei. Yo. Ha. Yo. Ha hei. Hei. Ha. Hei. Ha. Hop. Yo. Yeah.
Putra Wayah Cipta Budaya. Ayo Mas Kris. Mas Putut. Bose Nyuwi Jaya Run. Iki matur nuwun. Kanca-kanca katepi dawuh monggo pinarak. Om. Prana mrene dadi wong duwe sayang grapyak uripe mung ingkran atine langsa sinio sapadha lelelo gawe betik tinapa sari Jati awakku jadi trimo atuk nugroho Ayo. Ayo lo. Padha sing ati-ati para prajurit Cipta Budaya. Pradokno senggek sesautan mrerageng swasana genira padha ambeksa embeber endahe salino satara wis rinakit tembangan iringi gangsa Slompret lan kembuli rampak Jangan semaki Panjukiti Saya angawe-awe Engkang samyo amulat Bisa seneng hati Monggo Pak Joko Kalian masih
tari sapu tari zaman dulu tari sapu tari sapu tari yang indah. Ayo li oka sing seser goyangane. Kita iki yoga to Mas Toyo. Aku karo yoga lali. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Yuk. Lah. He. Lo. He. Lo. He. Lo. Ana lagu gelo. Aini. Semakin lama kamu tambah cantik. Aduh. Gini. Hadiahin loh. Asik. Ha. Hop.
Masnya mboten Mi. Oh, kesel. Rumahsaku ki nek rekon. Iki masih mboten mi. Lah pripun to Patris? Mengge. Ya bener takoni sampean ki ya bener. Lagi. Mas sampean mboten mimik dhisik to. Iki lek sampean ngepost ngene kan ya di mii apa. Oh, ngoten di mii. Di mii riyen. Mii apa jaluke apa tekonono mah jaluk pop es. Jaluk susu napa pop es napa banyu putih. Apa jaluk susu es teler, napa es teler, napa es cendol. Kathah nggih Patris. Oke. Iki es telere ready to. Iki bakul es teler perwakilan maju ke sini. Perwakilan. Lanjut nggih Patris. Oke. Kaya ngene lelakonku ingin opo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe galau ati sawase. Para nyata para wadya mengsah ing jurit tumandang makarya ebebar seni cipta budaya kanggo tali wanda ambangun budaya ayo ker yuk sing hati-hati waspada lawan wah, lah iki kang dadi pemusuh kuat. Sopo waspada layan panjen darbe watak satriya maju siji-siji yo nek. Op. Para nyata para wadya mengsah ing jurit tumandang karya ebebar seni cipta budaya kanggo tali wanda ambangun budaya
ambangun budaya warna. Mara nyata mara wedya emeng sing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya kancut tali wanda ambangun budaya. Badhakno Girmara satriya-satriya ya. Jawahe pun terang nggih Mas, muga-muga terang ya Mas. Pesane para dulur-dulur ingkang pirsani Mas. Iya. Op. Was kepara nyata para wedya emang sahing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya candut tali wanda ambangun budaya. Wayu. Ayo lok. Padha sing ati-ati sing cilik ampar sing cilik sing dewasa ampar sing dewasa ya Mas. Rinonde kancane lo ayo maju siji-siji mengger ayo diaturke kaya ngopo man diaturke wah mati dening aku lah gal wah cipta lho kan terus ayo leka oka sing ati-ati le wah sing duweni bagus cipta ya man nah yo oh nah yo ya matur sembah